Paham ya? Terus masalah subhanallah itu termasuk artinya ngoten. Jadi maha suci Allah niku macam-macam. Lah yang keempat ini sing elek. Ini ngrungokno tenan. Sing keempat itu sing elek. Subhanallah beralih jadi kalimat ta'ajjub. Ta'ajjub itu transportasi kalimat sing wis keluar saka maknane maha suci Allah. Iku ironi subhanallah yang keempat ini yang sering terjadi. Lane kula nu mari wiridan jenengan tapi tak warai cara berpikir ulama. Kados dawuh Bapak wae. Begini. Ma'ruf Al-Qarsi, Abu Yazid Al-Bustami, semua guru-guru mursyid itu pernah ngalami dengan muridnya. Jadi begini misalnya, Mas Subhanallah artinya kan mau suci, Allah yakin gitu, yakin, ya. Suatu saat ada seorang mursyid, kalau nggak salah itu Abu Yazid Al-Bustami, pokoknya orang mursyid dulu. Beliau itu keramat usul, ya keramat betul, keramat usul. Muridnya beliau yang paling pinter ilmune. Iku tirakate nglangkai Abu Yazid, nglangkai gurunya. Dia misalnya poso lebih banyak, sholat sunat dia lebih banyak. Tapi dia ada usul-usul. Akhirnya dia tanya kepada gurunya. Ya Abu Yazid, kenapa saya sudah begini kok ada usul-usul? Sementara ibadah saya sedang nglangkai Anda. Jadi Abu Yazid, apa usul itu gampang. Karung ning gurunya itu punya cara kene kedelil. Kedelil iku dolen ning pasar, sunggi ning sirah to bisa. Kedelil iku ning guri iku dolen nang pasar, sunggi ning sirah. Di kedelil saya itu kamu bawa ke pasar, angkat di bawah napa? Diangkut ning apa kepala. Terus muridnya muni subhanallah. Tuh kok Abu Yazid. Fa wa kadzabta ma sabata wa walakin sabata nafsak. Waduh kok Abu Yazid. Yo iki cuma kira usul. Aku yakin kira maca tasbih ning Allah, tapi mensucikan diri Anda antak ala hadal fi'la. Kamu merasa diri Anda suci gak pantas nglakoni ngangkat. Kan. Terus kowe muni subhanallah. Saleh Ruhin dituduh seneng rondo nginceng terus bareng dekne gak terima. Subhanallah aku mau tuduh ngono. Dia kan mensucikan dirinya sebetulnya. Bahwa dia tidak pantas tertuduh sebagai penginceng rondo. Mulane ada muni jancuk kuwi apik ngono. Paham ge yo, tak dicurigai wong ada muni apa? Timbang muni subhanallah tapi paham yo, dadi kapan-kapan nak dicurigai wong muni apa? Abu Yazid itu kok Fawwa masa tahtawa walakin sabta nafsak. Demi Allah, kowe ora maca tasbih ning awakmu dhewe, tapi ora maca tasbih ning Allah, tapi nasbihno awakmu dhewe. Wong rata-rata wong alim sing alim alamat tenan para pangeran biasa. Kulo kerja iki biasa ra ketuna. Kulo sak saiki teng pasar biasa. Lugu teng parkiran, lugu nego-nego rusuh-rusuh biasa. Karena saya itu khawatir kalau saya pakai status saya, aku ora pantes ning pasar, ora pantes diutang. Jangan-jangan saya mensucikan diri saya, bukan mensucikan Allah. Lalu kula misalnya krungu ana wong ora seneng kula, misalnya napa mboten ate kula kecewa. Itu tadi, kalau Anda kecewa terus bilang subhanallah, fa masa tahtawa walakin sabta nafsak. Saat Ruhin tak tuduh misalnya nginceng wong wedok, dia enggak terima kan bilang subhanallah. Lho nek Allah kan gak ngarah didosa nginceng. Enggak perlu kamu tasbihkan kan? Kamu begitu itu karena Anda tidak terima digosipkan begitu. Jadi tasbih paling bahaya, makanya ketika yang keempat ini tasbih sudah mentransportasi tinggu nasbihno awake dhewe-dhewe. Mulane urip wis di majlis kayak biasa gini. Kalau di masalah, di utang, di masalah juga ya saya punya dosa punya. Tambah nomor tasbih urusane pangeran. Yang penting kita maca tasbih yakin subhanallah wa bihamdi. Sebab iki kalimat sing dadekno perhitungane pangeran ana langit bumi tiga. Paham ya? La ilaha illallah. Carane ngeten sampean tak wari carane mikir ulama. Mun niku ana tenan sampean dadi ahli jannah ya amin wis pokoke ya. Kira-kira cara kowe ngundang arsitektur, gawe neraka iku angel to ora? Wis jawab kowe. Angel kan. Gawe sistem api sing abadi kan yo angel. Jerune ngaku bego apa kowe. Wong dilebokno neraka, dadi mulai wong dilebokno iku coba tok ngisor ngenteni 70 tahun.
Wah, itu golek kontraktor sing sanggup nggih kedalaman. Jadi wing-winge iki piro? Ayo sanggup para arsitektur sak donya kon gawe desain bangunan sing kedalamane tok. Paku bumi mau piro? Piro? Paling berang puluh meter gitu. 20 meter kan? Iku gak ben rokok kedalamane. Aja nyontokno kowe nesake. Iku mulai wong diceblokno tok ing ngisor yo ngenteni piro? Jero ta gak iki. Weh, lah swarga iku digawe mewah lah. Allah wis jajarene wayu-wayu. Nah wis yakin ya. Nah swarga bentuke ngono iku neraka yakin ya. Nah, ternyata ini digawe mau terima digawe ini sudah digawe sebagai musabbab. Sebabnya itu kalimat la ilaha illallah. Wa bihadil kalimah khuliqatul jannatu wan nar. Karena kalimat la ilaha illallah neraka wis swarga digawe iku Allah gawe ukuran sing lafadzna la ilaha illallah pas didapok swarga, sing orang lafadzna blas atau menolak didapok neraka. Berarti neraka swarga digawe ya krana la ilaha illallah iku sing lafadzna dilebokno swarga, sing menentang dilebokno. Artinya betapa hebatnya kalimat ini. Neraka swarga sing koyo ngono dasate digawe mergo jaga di kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Rumah kamu digawe angel-angel nggo apa ya mau kowe kutok. Lah kok terus gawe bumi pangeran. Lho mergo sing nglapatno la ilaha iku menungso butuh mangan, butuh macam-macam digawe bumi. Digawe bumi akhirnya butuh tanduran, butuh mangan. Engko ben Allah duwe alasan gawe kesempatan awalam nu amirkum ma yatazakkaru fihi man tazakkar. Iku digawe kesempatan berpikir. Lah kok sing berpikir bener terus salam annahu la ilaha illallah daqolal janah sing ora enak. Berarti akhirnya langit bumi digawe ya krana la ilaha illallah. Swarga neraka digawe. Nah, terus ana kata-kata ta mriki wa biha yurzaqul khalqu. Dan karena tasbih kalimat tadi rezekine makhluk dikekno mergo ngoten. Allah maringi rezeki nak cara versi Allah ben wong duwe waktu mikir. Jadi kaya aku di Baroba ben mangan ning bumiku gak apa-apa, sementing eling aku rugen ben. Wong kafir ya ben tak kei kesempatan nganti mati. Rezeki iki cara Allah lah ya ben wong dikai kesempatan memilih jalan yang benar atau yang salah. Engko sing salah neraka, sing bener. Artinya semua ini ternyata kaitane dunya mbek swarga neraka la ilaha illallah subhanallah wa bihamdihi. Jadi kemana ini disebut wau wa fa innaha sholatul khalqi wa biha yurzaqul khalq. Lah kalimat spesial ini ngono kok kowe nak tahlilan turu iku piye dalane iki? Iku sing salah sing kesuwen apa sing turu, Pak? Lain lelo sing asli ki sing diajar ulama ngeten iki ora usah jumlahe. Sing penting ngerti duduk perkarane wong apa dawuh falam ngerti ku ilmu. Ora penting napa? Jumlah. Karena kula jumlah-jumlahan wis jenengan yo akeh jenengan wong nganggur. Maca pira wae oke. Tapi kan gak ono ilmune. Paham ya? Dadi saiki ngerti nggih. La ilaha illallah neraka digawe kanggo sapa? Sing menolak la ilaha. Swarga kanggo sing meyakini. Berarti swarga neraka sing ngono mewahe yo digawe krana kalimat la ilaha illallah. Lha iku sing disebut kalimatu haqqin alaiha nahya wa alaiha namut wa alaiha numpas insyaallah taala menawa minal amin. Jadi kalimat ini luar biasa. Lalu kalau suwon sing ngaji teng mriki ambil tahlil aja suwi-suwi. Atau terangno, senajan to sak kalimat rong kalimat itu terang. Yen teng narukan nak tahlil suwi-suwi, ra kiyaine kula saiki cepet. Kesungkan lho. Agar kiyaine sing sepuh tahlil suwi terus sedilulah sing penting mau ikhlas. Nah ikhlasnya ping 3 ya ping 3. Ben nang wis penting napa? Ikhlas. Tapi dari kiai iku ya ngono. Wong-wong biasane go sedih lho ya repot suwe ya ora ikhlas. Atok suwi ben ganjarane untuk suwi waduh. Bas. Ngono-ngono ae. Wong nom-nom ya kurang ajar, ngger tahlil dipin bae iki sing mburi sampe waduh ora suwi. Tapi akhir semua tahlil dipin Gus Bak wah cepet mesti. Tahlil kalau cepet. Mula anut Kiai Sarbini dadi Kiai sing Istanbul pertama iki jenenge Kiai Sarbini. Dia iki rada cerita ora ono sanate nanti. Nek ora ono sanate ora ono kitab kula nggih bar. Nah tenggene dunia pesantren apa dunia nopo lah istilah ini ana jenenge Istanbul Quran iki gedene cuwilik. Riyen sedurunge fotokopi sakniki sing didol-dol iku apa iki. Niku teng Kudus mung 20.000 niku teng Pasar Kliwon niku. Sing Istanbul apa? Cuwilik niku. Mau
Kadang wong Solo Jakarta nak pula tak tarung to. Tampil lho. Tubuh ini gawe koyo kuno digawe jimat gitu. Mboten nek sing asli dene sing gawe jenenge Sarbini. Ya Sarbini niku nggih generasi keempat gitu, yang daerah kula. Nah, dia terkenal wali itu senang nggih sambut. Jadi ini gawe mau bapak. Terkenal ini kula gadah tunggal, tapi saya pastikan itu pun hilang. Aku ora seneng perkarane, aku sapal sambelnya wong. Mbok golek yo oleh wae nek ketemu. Nah itu dulu itu, ya ini cerita lucu tapi masyhur cerita. Karena dia punya adat pesantren itu sering diundang tahlilan. Ada orang kaya ngundang beliau itu nyembelih sapi. Nyembelih sapi, beliau karena ya uang alim saya naik dewe, saya naik udele, saya naik. Walhasil teko kok la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah pun ki urusan kata mulai. Mau maca pisan to. Sing gawe mangkel, perkara di sebelah sapi mau nglafal lalu pisan terus mulai. Walhasil sesuai kan seminggu itu dengar kalau Soibul Bet itu gremeng perkarane di sebelah sapi macam-macam tahlile mau sedih. Nah, sesi wali emosi juga tersinggung. Jadi udah ngomongnya jadi. Udah, ketok wit itu lho, klopo cara mriki ya glugu ya. Ketok sapi digawe timbangan kan. Jajen lho timbangan. Sing sapi urip dicancang. Sapi tenan, sapi urip gede dicancang. Mesti kan jompat to. Ya jompat kan wong sisi tok kosong. Geser bini teko disen wong agak muni bis langsung jompat. Bis langsung jumpa tapi ini kudu. Bis kudu wis jumpa apa meneh nganti bang. Saking keramat iki terus. Akhirnya semua suga mantur ngimpun wonten cekak cekak. Saking keramat. Wah, akhirnya yang berbau beliau itu terus dikultus termasuk Istanbul. Ini sejarah yang ada yang daerah kula itu sing gambar pertama. Nah, Abah Khalil Bangkalan, bonjer mau ngalim aneh-aneh. Mulane kita orang ngalim ora usah aneh-aneh, Bang. Biasa ae, Ustaz. Abah Khalil Bangkalan itu yang gurunya Basim Asari. Niku parah meneh. Karena dia orang alim ya punya pesantren. Nah, kenalkin wong mati mayit loh kan. Karena ya wong mati. Yai kula nyuwun yang nalkin jenengan itu. Nah, nalkin malah lucu ora kok. Kayak mutin-mutin diwaca cita-cita terus pertama bae merebu kan. Kalau nak eleng talkin eleng guru SD seksual kalau kurang ajar tenan. Kalau nanti soal guru SD, oh ya cerdas tangan. Gus lo badhe langklet jenengan. Kalau kemarin di sidang sama pegawai guru SD. Karena saya ini dianggap orang yang membolehkan ujian nasional dibocorkan. Saya disalah-salahkan. Padahal saya punya argumen kuat. Saya ujian ini mungkar nakir dibocor kiai. Saya ujian ini mungkar nakir udah dibocor kiai. Kau terima ujian. Kita jono. Jadi dene tingkat kelulusannya tinggi, doro dene sudahlah bocorkan saja. Ya tentu nggak dituruti sama guru-guru lain kan. Kalau nggak dituruti alasan itu ini gimana? Ujian yang mungkar nangkir ujian dunia akhirat itu dibocorkan para kiai. Kok terima ujian ini dibocor ora oleh. Ya tentu di rapat dia minoritas kan. Tuan aku, saya Gus ketua sekolah kandhani lho. Oke, tapi mari cerdas. Pikiran niku mari cerdas. Ya ora kena dinut tapi mari cerdas. Lah ya umpama ujian mau karena akhir dibocorkan mereka tersinggung kan para kiai jadi tangkap itu sama. Di sini biasa toh bocor non. Biasa toh. Benata kau imar buka jawab Allah Robbi. Mana? Biasa kan dibocor. Aman semua tuh. Lah itu Bang Khalil tuh kalau nalkin tuh gini tuh. Cio, aku Khalil di Bangkalan. Pokoknya tak kau malaikat pangeran sopo, nabi sopo jawab yang mending ngenteni Bang Khalil. Jadi mana tuh? Mirip. Engko ning jenazah liya ngono. Ya Cio aku urusan keluarga oke ibu mulang kowe anggere tak kau malaikat mending ngenteni Bang Khalil. Ya ora roh terus piye malaikat enten. Bang Khalil ini gurune Basim Asari. Ya ampun.
Lah jare tiang-tiang sing pengagum Mbak Khalil, jangan-jangan Mbak Khalil kok nak takoki mending ngenteni ketuane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Perkara kan akhirnya malaikat ngadepi Kanjeng Nabi. Malah saiki masyhur Ki Bisri wae Gus Mus Nabi pidato orang. Pokoke nek ning swarga utawa ning mungkar nakir kok takoki ngenteni ketua rombongan. Ketua rombongan ini rong mati kok ben ngenteni malaikat terus kowe. Nah, biasane Ki Bisri wae nak takoki wong mungkar nakir jadi ngenteni ketua apa? Rombongan. Salam mati se yang ngene iki dadine dari. Kon ngenteni apa? Ketua rombongan. Pun ya, jadi sampean saiki paham ya kenapa istilah la ilaha illallah dengan kalimat itu langit digawe, swarga neraka digawe, paham ya? Mergo neraka digawe ukurannya adalah yang menolak la ilaha illallah. Swarga digawe ukurannya yang menerima la ilaha illallah. Nah, tentu kan mereka diberi ruang berpikir lah. Di sinilah digawe itu. Sebab awalam nu'amirkum ma yatazakkaru fihi man tazakar. Kamu saya kasih umur, di mana di umur itu ada kemungkinan orang yang ingat menjadi ingat. Artinya nak sing eling disalahno pangeran, mergo dikai ruang waktu untuk ingat. Disebut apa awalam nu'ammirkum ma yatazakkaru fihi man tazakar. Pun kita terus kula suwun ngaji niki kan Dzulhijjah nggih napa wal fajri wa napa asyar tetep nak menawi wonten sing beto tulisan iki nggih diwaos. Nek kula ya apal mosok diene ra apal. Mungkin gitu. Pokoknya pulau sampai mungkin 7 bulan ke depan ya. Pokoknya sampai napal. Karena wiridan itu saya dapatkan dari Sayyid Abi Bakar Sato yang ngarangi anak Sutolibin itu. Sanad saya ini kitab Saraikya. Saraikya itu kalau sanad saya itu dekat sekali. Beliau itu kabundut itu 1300. Terus pun awal banget ini nembe wingi. Sekarang kan pinten 1436 ya. Beliau itu abad 13, terus beliau itu punya murid namanya Ki Abdul Manan. Terus sarahnya Ihya itu yang ngarang kiainya orang Jawa. Jabet yang Yaman, Jabet itu di Yaman. Beliau punya murid namanya Ki Abdul Manan. Ki Abdul Manan punya anak namanya Ki Abdullah. Ki Abdullah dia anak jenis Ki Mahfud Termas. Paham ya? Jadi Ki Mahfud Termas di murid alim jenis Ki Fakih Mas Kumambang. Gresik Mas Kumambang budi. Ya tapi ketemunya di Mekah semua. Kiai Fakih di murid Mbah Zubair. Mbah Zubair punya murid putranya Kiai Maimun. Pulau ngaji kalian Mbah Mun. Terus sanate dekat sekali. Misalnya pulau Mbah Mun, Kiai Zubair, Kiai Fakih, Kiai Mahfud, paham ya? Kiai Abdullah, Kiai Abdul Manan, Sayyid Sinten. Itu kalau di dunia ini dihafalkan. Nah, ya anak Tolibin malah dekat lagi dengan keluarga saya karena cucunya yang ngarangi anak itu dulu pernah hidup di daerah saya. Bahkan ibu saya itu punya kursi yang pernah dipakai Said Hamzah Sato. Karena dulu mbah saya itu pernah dikasih Pak. Akrab sekali dengan keluarga saya. Jadi Said Abi Bakar Sato itu punya kakak, juga guru beliau namanya Said Umar Sato. Said Umar Sato itu gurunya Mbah Mat Sarang, mbahnya Mbah Lukman ini. Terus mbahnya Mbah Mun namanya Mbah Mat, itu dulu ngaji sama Said Umar Sato. Said Umar Sato punya adik namanya Said Abi Bakar Sato plus muridnya. Yang ngarang anak itu. Jadi misalnya sanad saya malah dekat lagi karena ya dekat sekali. Karena kalau dalam tradisi kita itu mengukur sanad. Pentingnya sanad itu tadi orang akan ngomong sesuai teorinya ulama. Kalau kamu udah ulama ngomongnya pasti gini. Jadi dunia digawe ono pakanan ganti pangan, ono wedok ganti rabi. Jadi terus pikirannya orang-orang sekuler sekarang, masuk lafaz la ilaha illallah ramangan ndak yo lesu. Ya sudah begitu ngomongnya kemana-mana, wiridan terus gak mangan yo lesu, wiridan terus gak kerja yo kelaparan. Kan aneh, dan mereka merasa intelek, merasa alim, merasa pintar dengan ngomong seperti itu. Lah iku wong ning dalan ndak yo iso ngomong nona wiridan tok ra mangan lesu ra yo iso. Wedhus wae ora awake mangan iku yo mangan ben ra lesu. Wong omongan ngono kok bangga, Pak. Yo omongan ngono wae kok. Wedhus iku yo ora nek ra mangan iku lesu, mulane nek wae mangan. Mangan. Lah ngono omongan ngono kok bangga blok. Bangga yang ngomong hati wong alim iku mau neraka digawe koyo ngono jerone kanggo sing ra nglakatno la ilaha illallah. Swarga digawe mewahe ngono kanggo sing menerima la berarti swarga neraka digawe krana hadil kalimah. Lah karena hadil kalimah ini butuh jeda waktu untuk berpikir. Allah gawe donya yo gawe rezeki disebut awalam nu'ammirkum ma yatadzakkaru fihi man.
Lah nek kowe maca kitab ngene akhire kowe duwe mindset cara berpikir Anda ikut ulama. Bener dawuh Bapak Mauha, kowe ku sinau. Paling gak kena sinau pikiranem ya koyo pikirane ulama. Mergo kowe maca kitab, akhire pikiranku koyo Sayyid Zabidi mergo maca karangan beliau. Beliau niru Ihya karena beliau menyarai Ihya. Ihya niru Imam Haromain, Imam Haromain niru Qofal Sohir, niru dure akhirnya niru Ibnu Umar kan gurune Imam Syafi'i, Imam Malik niru Imam Zuhri. Dia guru Imam Malik jenis Imam Sinten Zuhri. Imam Zuhri di guru jenis Imam Nafi', Imam Nafi' di guru jenis Abdullah bin Umar, Abdul bin Umar di guru karuan malami Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lah nek nganggo pamong ramangan lesu iku wedhus ya ora. Tapi gitu apa? Bedane ra iso omong. Tapi kan roh nyatane nek lesu yo mangan yo. Lah nek kowe lesu mangan kok bangga ini ilmu kelas tinggi tingkat iku ngono ae. Nah, mulane pangeran anggenya wong sing berpikir ngono iku ula ikakal anami balhum napa? Aduh, tekse wis kaya anam iku apa kan artine anam? Rojo kaya jare rojo. Bon ge jelas ge dados kula waca wali hadis ini dados umpama la ilaha illallah ditimbang ambil langit bumi mesti menang la ilaha illallah perkarane ge gampang. Langit bumi digawe krana la ilaha illallah. Kok saiki la ilaha illallah dimusono. Langit bumi mesti menang napa? La ilaha